Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahul Fatiha. Lahul Fatiha. Lahul Fatiha. لهم الفاتحة. لهم الفاتحة. لهم الفاتحة. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيض يا بصير يا خفيض يا رفيع يا معز يا مدير يا سميع يا بصير لطيف يا خبير يا حليم يا عليم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيم يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا مجيد يا بعيس يا شهيد متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قدير يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظهير يا باطن يا ولي يا متعالي يا بارو يا تواب يا منتقم يا عفو يا رب لي والإكرام يا مقصد يا جميع يا غني يا مني يا منيع يا ضرور يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, monggo sadèrèng kita nyaos. Monggo sadèrèng kita ngaos, kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi shalawat serta salam tetep kunjuk wonten ngarsanipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan shalawat takdim punika dadosaken kita dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kepinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kepanggihan malih teng majelis niki teng acara rutinan ngaos tiap dinten malam Rebo. Ingkang pundi sakniki
jadwalipun ngaos hikam. Ngaos hikam pertama kali teng tahun ajaran baru. Mugi-mugi tasik semangat. Amin. Sakniki ngaos hikam kathah sakniki mboten namung dinten Selasa mawon. Sakniki abaya nggih ngaos hikam. Napa? Malam Minggu nggih ngaos hikam. Kula nggih ngaos hikam, mugi-mugi jenengan mboten bosen ya. Perlu kula ulangi malih, mbok bilih kula teng mriki mboten niat nggurui panjenengan sedaya, mboten niat nuturi panjenengan sedaya, nanging kula nggih sami-sami ngaos kados panjenengan. Kebetulan mawon kula sing bagian niki ngomong, sing bagian ngaos. Nggih. Monggo langsung mawon kita mulai ngaos dalu kita. Tasih imut dugi pundi? Sakniki dugi makalah nomor 8. Idza fataha laka wijhatan. Makalah nomor 8 halaman 9. Maknonine sampun nggih. Nggih, maknonine sampun tapi keterangane dereng. Niki panjang sangat niki. Dadosipun sakniki niki mek niki penjelasane mawon niki. Jenengan eco namung meneng mawon niki. Kantun mirengaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ngaos. Idza fataha laka wijhatan min ta'aruf fala tubali maha angqala amaluka. Ketika Allah telah membukakan pintu makrifat kepadamu, maka jangan pedulikan amalmu yang masih sedikit. Niku dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah. Monggo kita bahas sarae nggih punika teng mriki enten keterangan I'lam annasalika la buddalahu fi sulukihi min kathratil a'mal liyaqa'a aqabatin nufus wa yasilu ila hadrati rabbi. Artosipun ketahuilah sesungguhnya seorang salik pada masa suluknya, pada masa awal-awal suluknya itu wajib gitu, mriki wajib la buddha, wajib baginya untuk memperbanyak amal, supados napa liyaqta'a aqabatin nufus, supados memutus rantai nafsu, wa yasilu ila hadrati rabbi, dan agar seseorang salik niku bisa sampai wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, dadosipun teng mriki kita sing salik niki, kita dikengken mensibukkan diri. Kita dikengken menggunakan waktu dengan sebaik-baik mungkin. Mboten angsal nganggur-ngangguraken waktu. Dadosipun napa lak meneng-meneng niku menyibukkan diri pun nyapu-nyapu ta napa salat duha napa salat pokok salat sunah napa ngepel ta napa pun pokok menyibukkan diri ngoten nggih. Pun meneng-menengan to. Kowa. Nggih. Dadosipun kedah mensibukkan diri supados napa? Supados rantai nafsu niku terputus, untuk memutus rantai nafsu dan bisa sampai wonten ngarsanipun Allah. Nah niki. Yen tiyang niku mensibukkan diri, tiyang niku mboten bakalan sempet untuk melakukan hal-hal buruk, hal-hal sing disenengi nafsu. Nggih, misal jenengan bendintene menyibukkan diri, mantun subuh istighosah nggih, istighosah rumiyin, istighosah ngaos, mantun ngaos nyapu-nyapu. Mantun nyapu-nyapu salat duha. Mantun ora jeding, isi jeding. Mantun niku dikuras malih, diisi malih. Menyibukkan diri pokok ngantos jenengan niki nganggur. Nek jenengan nganggur niki nafsu niki bakalan mbisi kita untuk napa? Untuk melakukan hal-hal sing boten manfaat. Jenengan nganggur niki, mantun niku jenengan boten ngados kegiatan. Akhirnya meneng-menengan tok ngeten. Akhirnya timbang meneng-meneng nih jalan-jalan waduh. Jalan-jalan akhirnya teng embong jenengan. Akhirnya napa? Telolet akhirnya kalian ngadosi ningali pemandangan. Wah, ndi sip. Ningali ngoten niku, cewek-cewek sing masuk-masuk ngoten niku. Lah niki akhirnya napa? Nuruti nafsu pun. Nah, akhirnya waktune mboten napa? Mboten terpakai dengan sebaik-baiknya. Nah,
Nggih sami sing setri misal kedah mensibukkan diri nggih lek mboten ngoten timbang meneng ngerumpi wae ngetani tangga wae ngoten. Nah supados mboten melakukan hal-hal sing mboten bermanfaat bagi dirinya ya napa kedahe seharusnya tiang niku mensibukkan diri. Seharusnya seseorang niku nggih niku wae pokok menyibukkan diri agar tidak dipengaruhi nafsu, mboten ngelampahi hal-hal sing disenengi nafsu. Lah kita niki sibuk kalian kegiatan-kegiatan, kita niki bakalan mboten sempat ngelampahi hal-hal sing mboten penting. Jangankan melakukan hal-hal sing mboten penting, mikiraken mawon mboten sempat. Awak telapong kok. Mboten sempat. Karena napa? Sibuknya aktivitas, karena memaksimalkan waktu dengan sebaik-baik mungkin. Niku. Yen sampun kados mekaten, sampun menyibukkan diri, niku bisa untuk memutus nafsu. Yen sampun nafsu niku sampun bisa dikendalikan, nafsu niku sampun jinak, monggo tiyang niku bisa sampai wonten ngarsanipun Allah. Selagi tiyang niku tasih dikendalikan oleh nafsu, seseorang niku mboten bakalan saged usul. Dan niku penting sangat untuk menjinakkan nafsu. Nggih. Saniki pripun kita? Kita niki tasih sering nuruti perintah ini pun pangeran apa nuruti perintah nafsu. Dan niki monggo kita tanglataken teng awake kita ki ambek. Nah. Teng mriki menunjukkan betapa pentingnya menjinakkan nafsu. Syekh Abdul Qadir Jailani niki yen nate ngendikan, didiklah nafsumu dengan pecutan kehausan dan kelaparan. Kita digengken didik nafsu kalian kehausan dan kelaparan. Atau sih menapa kita digengken poso untuk makan nafsu niku, untuk menjinakkan nafsu niku. Yen nafsu niku sampun jinak, sifat dasar nafsu niku jahat. Tapi yen dididik terus menerus, mongko nafsu niku bakalan jinak. Kados asu pada dasarnya niku napa? Manganan kewan napa? Macan yen napa? Yen sifat dasarnya niku ganas, nggih, ganas. Mencari mangsa makan. Tapi ketika nafsu napa macan niku sudah dididik, macan itu bisa bersahabat dengan manusia. Saged bersahabat, saged dijak sirkus. Niku macan nafsu luwih berhak untuk dididik kados mekaten supados nafsu niku jinak. Nafsu niki sampun jinak, nafsu niki sampun manut, mongko nafsu niki bakalan eco dijak ibadah, dijak taat niki gampang. Nafsu niku sampun jinak, nafsu niki sampun manut. Nah, akhirnya dijak takwa niku gampang. Nah, yen sampun takwa yen apa janjinipun Allah? Surat Tolak niku pun mayataqillaha yaj'al lahu khairan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah bakalan maringi rezeki dugi arah ingkang Allah bakalan maringi jalan keluar dari tiap-tiap masalah dan memberi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Eco mboten? Eco. Nafsu nggih gampang dijak pasrah dumateng Allah. Mboten gampang karo Rasulullah, mboten gampang ngandalaken kekuatanipun diri sendiri. Yen tiyang sampun pasrah dumateng Allah, mongko mboten enten ketakutan bagi dirine. Semua masalah bakalan beres karena napa? Allah bakalan menurunkan pertolongan dumateng tiyang ingkang pasrah niku janjinipun Allah. Contohnya sinten? Contohnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ketika ajenge dibakar kalian Raja Namrud, Nabi Ibrahim didugeni kali malaikat malaikat hujan ditawari bantuan sampai malaikat Jibril menawari bantuan dumateng Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim cukup bagi Allah mengetahui keadaanku sekarang. Karena Nabi Ibrahim totalitas pasrah dumateng Allah. Allah nggih mboten bakalan menengahe izin lah Allah menengahe enten tiange enten hambane pasrah menengahe izin. Ditolong kalian Allah. Geni disanjangi kalian Allah. Ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei geni dadiyo adem lan dadiyo penyelamat bagi Ibrahim. Akhirnya napa? Selamat Nabi Ibrahim. Niki tiyang ingkang pasrah. Mboten enten ketakutan tiyang sing pasrah niku. Lah sakniki kita ya napa? Lah ngaku pasrah tapi kok dene berarti jaluk jotos niku. Tutupipun niki janjinipun Allah niki yen tiyang niku pasrah monggo tiyang niku bakalan mboten enten ketakutan, mboten enten kesedihan hati. Surat Al-Baqarah ayat pinten nggih 111 insyaallah.
Man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Barang siapa yang menyerahkan diri ke hadirat Allah secara totalitas dan dia berbuat baik, maka baginya itu adalah pahala di sisi Allah dan tidak ada ketakutan bagi dirinya dan tidak ada kesedihan hati. Niki janjinipun Allah. Nah niki econe tiyang ingkang pasrah. Geni mawon saged adem. Sakniki napa masalahipun panjenengan? Oh, napa? Jomblo. Nah, beres. Lah ngoten niku masalah niku. Pokok eco pun nak kali pangeran niku. Sip. Niki. Terus pentingnya jinakaken nafsu nggih. Saking penting jinakaken nafsu niki enten ulama sing ngendikan kados mangkaten. Nggih punika Syekh As-Sanusi. Syekh As-Sanusi niki ngendikan kados mangkaten. Ketika nafsumu sedang bergejolak, ketika nafsumu ini sedang membakar-bakarnya, ketika panas, ketika bergejolak, ketika nafsu sedang bergejolak, maka wajib untuk dilawan. Mintalah bantuan kepada orang yang ahli, meskipun itu bertentangan dengan orang tua. Niki senes dawuh kula niki dawuhipun ulama Syekh As-Sanusi. Syekh As-Sanusi sanjang kados mekaten ngendikan kados mekaten. Senes namung asal ngendikan, tapi beliau niki memang itu berasal dari pengalaman pribadi nih. Syekh As-Sanusi belajar kados mekaten niku ditentang kali tiang sepai, tapi Syekh As-Sanusi keranten sampun semarap seluk beluke dan kebenaran ilmu tasawuf. Syekh As-Sanusi bersikukuh dan ternyata memang leres yang dijalani Syekh As-Sanusi niki. Dan niki yang penting niku. Lah terus sakniki sinten mintalah bantuan kepada orang yang ahli. Sinten tiyang sing ahli niki? Nah, seseorang sing ahli. Napa jenengan berangkat teng puskesmas, teng rumah sakit, dok periksa dok. Saya sakit ini, saya di nafsu tok. Lah, napa saged dokter? Mboten saged. Sinten sing saged disuwuni pertolongan? Nggih punika tiyang ingkang sampun usul. Seseorang yang sudah mampu melawan hawa nafsunya. Seorang yang sudah bisa menjinakkan hawa nafsunya sehingga orang itu bisa usul. Nggih punika tiyang ingkang bisa dimintai pertolongan, nggih punika tiyang ingkang sampun usul. Nah, bagi kita sing sampun menemukan seorang guru, menemukan seorang pembimbing, bagaimana sikap kita? Nah niki, sajane kula keranten niki waktune panjang, kula pengen bahas niki seketik kalau silepaken. Sajane dawuhipun Syekh As-Sanusi niki namung kula dadosaken jembatan damel nyampeaken niki. Dan niki. Napa? Saniki bagaimana sikap kita dumateng seorang guru, dumateng seorang pembimbing? Bagi kita sing sampun menemukan seorang guru. Nggih punika kados tiyang seorang pasien dumateng dokter. Kita niki sakit, kita niki tasih dikuasani hawa nafsu, monggo kita pengen berobat dumateng seorang guru. Nggih punika seorang ingkang sampun wasil. Nah, guyu ya wasil. Nggih punika tiyang ingkang sampun wasil. Lah, bagaimana sikap kita nggih punika kados seorang pasien dumateng dokter. Kita periksa dumateng dokter. Kita sebagai pasien dumateng dokter kita periksa. Dok, saya sakit, Dok. Saya sakit. Oh ya sudah. Bapak harus makan ini. Harus minum obat sekian. Bapak tidak boleh melakukan hal demikian. Tidak boleh makan gorengan, tidak boleh makan lansap itu galane. Baik, Dok. Siap, Dok. Niki sing bener, pasien sing bener. Mboten disanjangi kados mekaten, Bapak harus makan ini, tidak boleh melakukan hal ini. Enggak, Dok. Enggak. Loh, gelem waras ndak? Niki pertanyaane, sakniki gelem waras napa mboten? Pun malah periksa, wonten iki disemerepi obate, disemerepi pantangane, disemerepi larangane, teng mburi grundel. Ya apa dokter iki? Pasan kate ngeracuni aku, pasan kate mateni aku. Lah niki kan ya napa niki? Niki sultan dumateng tiyang ingkang pengen bantu kita. Sami kali hale kita sebagai santri dumateng guru. Ya napa adab kita, ya napa akhlak kita dumateng seorang guru nggih punika gimana saman wa taatan. Ketika disanjangi, jenengan kedang nglampahi ngeten. Jenengan pun nglampahi ngeten. Siap, nggih Yai. Nggih. Niki sing leres. Senes malah grundel teng wingkinge. Ya opo iki? Pasan kate dijerumusno ngene. Lah niki hal ingkang kelintu. Nah niku. Terus yen apa sikap kita dumateng dokter yen kita sampun diparingi nasihat, diparingi
Saman kudu nglampahi ngene. Saman gak oleh mangan iki, saman kudu mangan iki, saman kudu olahraga. Lan sak pitunggalane. Nggih kita lampahi nih teng ngajenge dokter, nggih teng wingkinge dokter pun namung nglampahi teng ngajenge dokter mawon. Teng ngajenge dokter koyo gaya-gaya nguntal obat 10 diuntal sedanten. Sedangkan teng wingking melakukan hal-hal ingkang dilarang seorang dokter. Niki kelintu niki. Kita dokter niki mboten enten perlune dumateng pasien. Babano awakmu. Iki penting aku pengen kesembuhan kaya awakmu. Lawakmu gak gelem ya wis niki. Mboten kepentingan sing dokter niki memberikan itu untuk seorang pasien, untuk kesehatan seorang pasien, bukan untuk dirinya. Tetapi yen enten seseorang pasien niku diparingi obat kados mekaten tapi mboten dilampahi, namung dilampahi teng ngajenge seorang dokter. Nelongso seorang dokter. Nelongsone sanes kelanten napa? Kelanten ngesakaken. Sami kala kita. Yen kita niki dumateng seorang guru, kita diparingi perintah ngeten, mantun niku mboten asal nglampahi ngeten. Kita sok-sokan tok saman wa taatan teng ngajenge tok, tapi teng wingkinge kita melakukan hal-hal sing mboten diridhoi seorang guru. Mboten nglampahi hal-hal ingkang dilarang seorang guru. Monggo nggih, mboten bakalan sukses-sukses gitu, mboten bakalan sehat-sehat. Seberapa besar ketaatan kita dumateng ucapan guru, secepat itu pula kesehatan kita, secepat itu pula kesuksesan kita. Semakin banyak pertentangan ingkang enten teng awak kita, mboten mek ketok soman wa taatan tok teng ngajenge tok, tapi teng wingkinge mboten nglampahi dawuhne nggih, mboten dados-dados tambah rusak awak. Dokter pasien teng doktere koyo ngontal obat. Gaya-gaya ngontal obat tapi teng wingkinge makan nedo sing dilarang, nggih. Akhirnya napa? Tambah rusak awake. Karena napa? Tambah sakit, wong larangane kok malah dilampahi. Akhirnya tambah becet awake. Akhirnya tambah cepet mati. Nah niki sami kalian kita, yang kita diparingi nasihat dari seorang guru. Niki yang kita niki namung nglampahi teng ngajenge mawon tapi teng wingkinge niki napa nggih? Grundel mboten nglampahi napa ingkang didhawuhaken nggih, mboten bakalan sukses-sukses. Mboten bakalan sembuh-sembuh, mboten cepet-cepet mentas. Nah niki. Lah terus ingkang paling bahaya malih di saat kita nglampahi kados mekaten, di saat kita berobat dumateng seorang dokter, tapi kita niki namung sae teng ngajenge mawon, tapi mboten sae teng wingkinge. Kita sae teng ngajenge, kita kados saman wa taatan, kita kados nglampahi perintahe, tapi teng wingkinge mboten nglampahi. Terus dhek mboten saras. Terus dhek mikir, iki opo dokter iso nambani ndak? Lah niki, ya napa kelintu niki? Iso nambani ndak? Padahal dhek dhewe gak gelem nurut. Lah niki. Sami kalian kita dumateng seorang guru. Seorang guru itu napa pengen sukses dalam halia napa lahir lan batin, tapi ternyata mboten nglampahi napa ingkang dawuhaken nggih. Percuma nggih, mboten bakalan cepet mentase. Bakalan tambah ajur nggih. Dan niku damel seorang pasien ingkang di depan seorang dokter dan di belakang seorang dokter mboten sami akhlaki. Tapi bagaimana dengan seorang pasien di depan dan di belakang sama? Artosipun apa? Seorang pasien ini menjaga ucapan dokter. Seorang pasien ini melakukan apa ingkang diperintahkan kalian seorang dokter. Misal diengken nglampahi ngeten, diengken makan ngeten. Mantun niku dilampahi. Mantun niku larangan nggih dijauhi. Tapi setelah check up dumateng dokter, oh Bapak, ini Bapak kurang makan ini. Obatnya kurang tepat waktunya. Bapak kurang olahraga. Ini dijauhi lagi, makan gorengan ini dijauhi lagi. Padahal jenengan merasa sudah melakukan hal kados mekaten, sudah maksimal dalam menjaga hal kados mekaten. Nggih pun, kita, ya Dok, makasih Dok, ngoten seharusnya. Mboten malah, wah, enggak Dok. Aku iki wis nglampahi tenanan, Dok, iki wis njogo tenanan aku. Opo samane? Lah, seorang dokter iki semerap dumateng gejala-gejala ya. Seorang dokter ini semerap dumateng gejala-gejala. Yen jenengan nglampahi kados mekaten bakalan timbul kados mekaten. Yen jenengan mboten nglampahi niki, mongko bakalan timbul penyakit kados mekaten. Ada bintik-bintik merah misal. Lan napa ngoten. Enten gejala-gejalae sehingga dokter niki semerap. Tiyani kira ngeten semerap dumateng pasien ini. Sami kalian seorang guru. Seorang guru nggih ngoten. Seorang niki ketika semerap seorang pasien ini, seorang murid niki kira nglampahi ngeten, misal jenengan niki anu ya. Kelakuannya kurang misal ngoten.
lakoni kurang, tirakati kurang. Oh, padahal jenengan merasa sudah tirakat. Sampun melakukan napa ingkang dawuhaken gurune. Nggih Yai, nggih ngoten. Senes mboten kula niki sampun poso niki nggih mulai sekawan tahun niki. Muti tok kula. Wah, kurang luwih mahal ya lho. Ya napa niki ya napa niki? Klintu niki. Wong seorang guru niki semerap dumateng gejala-gejala seorang murid. Sehingga seharusnya sewajibnya seorang guru niki seorang murid niki manut dumateng guru secara totalitas niku. Nggih. Yen gurune niki tepak nggih, yen gurune niki memang pas, bener, sesuai ajaran Quran. Ya niku. Yen seorang dokter niki mboten enten hubungan, mboten enten harapan dumateng kita. Mboten napa nggih? Mboten enten kepentingan dengan pasien ini mboten kepentingan. Paling kepentingannya dokter nggih punika namung napa nggih? Mengharapkan, tidak ada yang diharapkan kecuali kesembuhan seorang pasien. Niku sing diharapkan dokter. Nggih mungkin ngarepaken apa? Fulus nggih. Ngarepaken yatra. Niku yang seorang dokter. Tapi nomor sekian niku ngarepaken upah niku nomor sekian. Tapi sakniki napa kita dumateng guru? Guru kita ya napa? Karo moyo mboten ngarepaken napa-napa dumateng kita. Kecuali khususanipun panjenengan wonten ngarsanipun pangeran. Napa jenengan ditarik fulus? Biaya daftar ulang, biaya daftar, biaya pembangunan, biaya pendidikan kan mboten. Mboten enten penarikan apa-napa teng mriki. Romoyo mboten ngarepaken apa-napa dumateng panjenengan kecuali khususanipun panjenengan wonten ngarsanipun pangeran. Dan niki eman-eman yen disia-siakan. Romo Yai Romo Yai mboten nuntut napa-napa dumateng kita kecuali nuntut teman-teman kita ngarsanipun pangeran. Teman-teman fokus nguber pangeran niku sing tuntut Romo Yai. Lan niku senes damel kebaikanipun Romo Yai tapi damel kebaikanipun kita. Romo Yai mboten nuntut napa-napa dumateng kita kecuali hal niku wau. Enten kula imut enten napa? Dawanipun Syekh Ibnu Athaillah pengarang kitab Hikam niki. Nggih, arep ngeten. Laisal muhibbul ladzi yarju min mahbubihi iwadon wa au yatlubu minhu fardun fa innal muhibba may yabdzulu laka laisal muhibbu mang tabdzulu lahu. Pecinta sejati adalah seseorang yang tidak menuntut upah atau imbalan dari kekasihnya. Tetapi seseorang pecinta sejati adalah orang yang mau berkorban untuk dirimu, bukan yang menuntut pengorbanan dari dirimu. Lah niki napa kita niki dituntut napa teng mriki? Mboten enten. Kecuali teman-teman kita ngajenipun pangeran. Lah niki. Rumoyo mboten mengharapkan kebahagiaan dumateng panjenengan, mboten mengharapkan kebahagiaan dugi panjenengan. Jangankan kula kali panjenengan, jangankan mengharapkan kebahagiaan dumateng kula kali panjenengan, mengharapkan kebahagiaan dumateng anak-anake. Niki Romoyo mboten mengharapkan hal niku. Niki Romoyo nanti sanjang kados semanten dumateng yoga-yogane. Dan mriki enten Gus-Guse monggo tangletaken. Lan Romoyo nanti nyampaikan hal niki teng pengawasan minggu insyaallah. Niki saestu Romoyo mboten mengharapkan kebahagiaan dumateng putra-putrane bahkan. Malah dumateng kita sedaya ingkang sebagai santri ini. Nah niki. Tetusipun dumateng sinten bapak-bapak, ibu-ibu ingkang mukim teng mriki, Romo Yai mboten menginginkan keburukan dumateng panjenengan. Romo Yai namung mengharapkan kesayan dumateng panjenengan. Lan damel kita sedaya niku Romo Yai mboten ngarepaken napa-napa dumateng panjenengan kecuali kesusahanipun panjenengan wonten ngarsanipun pangeran. Kan iku monggo kita teman-teman teng berusaha berjuang wonten dalanipun pangeran. Nah niki. Monggo dilajengaken lumayan kan 11 menit berlalu. Monggo dilajengaken bismillahirrahmanirrahim. Ya, niku wau ya, sing wau kita dikengken kalian Syekh Ibnu Athaillah punika memperbanyak amal supados kita bisa memutus rantai nafsu dan bisa sampai wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita bisa
meraih hal niku. Amin amin Allahumma amin. Dilajengaken fa idza syara'a fil mujahadati wa talat alaihi al-muddatu rubama kasala am ba'di anwa'il ibadat wal awrat allati rutibat alaihi fayahsulu indahu syiddatul hami wal humi. Maka ketika seorang salik itu melakukan suatu mujahadah, melakukan amal ibadah dengan bersungguh-sungguh, melakukan amal ibadah dengan bersungguh-sungguh dalam waktu yang lama, terkadang timbul rasa malas pada diri seorang salik niku wau. Sehingga yang sampun timbul kados mengandung, seorang salik niku merasakan kesusahan dan kebingungan, gelisah, galau. Niku, nah ini. Bagi kita yang kita niki mungkin mujahadah sudah dalam waktu yang sudah lama, beramal ibadah dengan sungguh-sungguh sudah dalam waktu yang lama, terus enten rasa malas, mongko bakalan berefek niku. Kebingungan, kesedihan, kegalauan. Memang ngoten nggih. Tiyang niku namung semangat teng awal-awal itu kadang. Lah niki kenanten niku kita kedah mengistiqomahkan ya. Mulai terawih niku dina pertama mesti full, teng masjid-masjid mesti full. Terakhir kanton Bilal kali imam itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dilajengaken wa rubbama tasawwala lahu nafsuhu tarka bil kulliyati ma'a kaunihi qad hasala indahu nau'um min ma'rifatillahi ta'ala. Ada kalanya nafsu itu menggoda kita, mengajak kita untuk meninggalkan apa yang telah kita capai. Nggih punika berupa salah satu tahapan makrifat. Nafsu nggoda kita untuk meninggalkan apa yang kita capai berupa tahapan makrifat. Wis lah cukup. Wah, aku wis rada kenal nang pangeran. Aja-aja ngoten akhire wis gak usah ngaji-ngajian. Akhire kendel lho, akhire ngoten pun. Niku kadang ada kalanya nafsu itu menggoda kita untuk meninggalkan apa yang telah kita capai. Niku bahaya, perlu diwaspadai. Teman kita sedaya. Farashadahu Syaikhu radhiyallahu anhu ila annahu idza fataha lahu wijhatan minat ta'aruf ay nau'am min ma'rifatillah kan arafa bi tariqid dzauq anna Allah ta'ala hadirun ma'ahu muttali'un ala halihi aw arafa dzauqan annahu la fa'ila illallah bi an hasala lahu tajalliyal af'al alladhi huwa awalut tajalliyat indahum fala yubal awalut tajalliyat indahum pun antos niku rumiyin. Maka Syekh Ibnu Athaillah itu menunjukkan dumateng kita, kabar-kabar dumateng kita. Ketika Allah telah membukakan pintu makrifat, salah satu pintu makrifat, sing dimaksud salah satu pintu makrifat nggih punika menurut para ulama nggih punika kan arafa bi tariqid dzauq anna Allah taala hadirun ma'ahu muttali'un ala halihi aw arafa dzauqan lansa terusé. Nggih punika sing dimaksud makrifat mriki merasakan kehadiran Allah di setiap tingkah lakunya, merasakan kehadiran Allah di setiap tingkah lakunya, dan merasakan, menyadari betul bahwa Allah mengawasi setiap gerak-geriknya. Allah mengawasi setiap gerak-geriknya, dan menyadari bahwa tidak ada kehendak kecuali kehendak Allah. Nah niki temriki ini maksud makrifat temriki nggih punika merasakan kehadiran Allah di setiap tingkah lakunya, lan merasakan bahwa Allah hadir, lan Allah mengawasi setiap gerak-geriknya, lan tidak ada, menyadari betul bahwa tidak ada kehendak kecuali kehendak Allah. Karena menyadari betul bahwa tidak ada kehendak kecuali kehendak Allah, mongko tiyang niku
Mongko tiyang niku mongko tiyang niku bian hasolalahu tajalliyal afal alladzi huwa awalu tajalliyat indahu. Mongko tiyang niku menyadari bahwa dirinya ini hanyalah objek penampakan Allah, menyadari bahwa dirinya ini seolah-olah kados wayang digerakkan kalian dalang. Gerak-gerike wayang hanya keranten enten kehendake dalang. Nah niku. Keranten seorang saleh ini sampun sadar bahwa tidak ada kehendak kecuali kehendak Allah. Fala yubali hina idin biqillatil amal li annal qasda minal amali al qurbu min hadrati rabbi wa fathu tilkal wujhati dalilun ala dzalika wa ala annahu mu'tanam bihi wa annahu sasiru min ahli wuddihi. Nah, ketika sampun enten kesadaran kados mengkanten, ketika sudah mendapatkan makrifat kados mengkanten, mongko jangan pedulikan amal kita ingkang sekedhik. Maka jangan pedulikan amal kita yang masih sedikit. Keranten tujuanipun amal nggih punika untuk mendekatkan diri ke hadirat Allah. Sedangkan terbukanya pintu makrifat, kita mendapatkan makrifat itu merupakan tanda bahwa Allah dekat dumateng kita dan memperhatikan kita. Yen Allah sampun dekat dumateng kita lan memperhatikan dumateng kita, monggo tiyang ingkang kados mekaten niku bakalan dados tiyang ingkang ahli cinta wonten ngarsanipun Allah. Mugi-mugi kita dados tiyang ingkang kados mekaten. Amin amin Allahumma amin. Saderenge dilanjutaken kula pengen niki napa bahas niki. Pengen ajak-ajak ngoreksi awak. Ciri-ciri ini tiang marifat punika seorang itu merasakan kehadiran Allah dan menyadari betul bahwa Allah mengawasi setiap gerak-geriknya. Nggih. Niku. Ciri-ciri ini pun tiang ingkang marifat. Sakniki sak pinten kenali kita kalian Allah. Sak pinten kenali kita kalian Allah. Ciri-ciri tiang yang kenal dumateng Allah nggih punika merasakan kehadiran Allah dan merasakan betul bahwa Allah mengawasi gerak-gerikipun kita. Yen tiyang niki menyadari kados mekaten, monggo tiyang niku bakalan njagi adabe wonten ngarsanipun Allah. Nggih ya. Nggih. Yen tiyang niku sampun menyadari betul hal kados mekaten, monggo tiyang niku bakalan menjaga akhlak, menjaga adab wonten ngarsanipun Allah. Di saat ajeng ibadah monggo bakalan damel pakaian ingkang sopan nggih. Monggo bakalan damel pakaian ingkang sopan, damel busana muslim kados panjenengan niki sampun sip-sip, sampun ganteng-ganteng dan niki sampun sopan penampilane. Mboten damel kaos nggih, mboten damel kaos. Kaose salah niku, kaose supporter niku enten tulisan mutiara gregetnon. Pun damel salat nggih. Bahaya. Coba mantan maos Fatihah, maos ngajeng, si aja N. Akhirnya misal tok kan. Nah niku tiyang ingkang napa kenal dumateng pangeran, mongko tiyang niku bakalan jagi adab dumateng pangeran. Penampilannya sampun sae. Kita sakniki penampilannya sampun sae. Sampun damel busana muslim sit pun ganteng jenengan. Lah, bahkan sampun sae, sakniki napa lagi to? Sakniki napa tingkah laku kita. Jangan apa kita di saat majelis zikir. Jangan apa niki. Saat majelis zikir niki kedaya napa? Ngeten, paling ngeten nggih. Melek nggih. Paling melek. Lak tilem niku ya napa? Di saat madhep teng pangeran kita tilem. Di saat kita ajengi menghadap dumateng Allah, kita damel tilem. Niki sopan napa mboten? Sopan napa mboten ya? Mboten nggih. Sadar ya jane. Ternyata kesadaran saja tidak cukup. Mboten sopan. Tiyang ingkang tilem teng majelis dzikir nggih punika tiyang ingkang kurang ajar. Nggih napa nggih? Nggih. Nah niki. Tiyang mboten gadahi adab dumateng Allah. Nah, pakaiane sampun sae tapi akhlake tasih
dereng sae. Lah niki monggo dibenahi. Sak pinten napa akhlak kita untuk ngarasanipun pangeran iki. Tiyang ingkang kenal dumateng pangeran nggih punika tiyang ingkang jagi adab wonten ngarasanipun pangeran. Ramaya nanti ngendikan tiyang ingkang mulya wonten ngarasanipun Allah nggih punika tiyang ingkang duwe rasa isine gedhe wonten ngarasanipun Allah. Lah niki. Nah, tilem teng maksud dikir niki napa? Isine sak pinten. Tiyang keweden niki saged tilem napa mboten? Mboten nggih. Jenengan ngantuk, niku teng ngaji jenengan enten macan keluwen, jenengan saged tilem napa mboten? Mondelik jenengan, iki obat titik mati ya. Tapi yang jenengan tilem teng ngaji jenengan enten semut mati maneh semute. Saged tilem mboten? Ngorok jenengan. Ngorok ngelindur jenengan. Karena napa nyenyak, mboten kan ketakutan. Lah sakniki sak pinten ketakutan kita dengar sanipun Allah mendane. Niki sak pinten. Nah, yen kita niki ajri dumateng makhluk nggih. Mau kita tangletaken dumateng awak kita sak pinten ketakutanipun kita dumateng Allah. Nggih, mesti yo tasih dereng enten rasa wedi yo macak wedi ngoten lho, wesane mboten kurang ajar. Lah ketakutan dumateng makhluk. Misal kula ajri teng kewan, niki bisa diatasi. Ketakutan kita kepada makhluk niki bisa diatasi. Kula ajri teng kewan, kewane kula beleh. Beres ketakutan kula mboten wedi malih kan. Kula ajri teng Cak Irul dicancang. Biyen. Kalau dicancang, kula pun mboten ajri malih. Ketakutan kepada makhluk bisa diatasi. Tapi ketakutan dumateng Allah ya napa cara ngatasine? Jenengan jumlah teng pundi? Sing teng pundi jenengan? Mboten kita saged. Monggo kita bandingkan kalian Al-Imam Ali bin Husain. Al-Imam Ali bin Husain niki di saat sak sampune wudu, mukae niki langsung mukae niku pucet. Al-Imam Ali bin Husain niki di saat sak sampune wudu niki pucet wajahnya. Akhirnya menimbulkan pertanyaan dumateng orang-orang terdekatnya Al-Imam Ali bin Husain. Akhirnya tanglet dumateng Al-Imam Ali bin Husain. Ya Imam Ali bin Husain, jenengan napa di saat sak sampune wudu jenengan mesti pucet mukae pun panjenengan. Napa jawabanipun Al-Imam Ali bin Husain? Hei, apakah kalian tidak mengetahui kepada siapa aku akan menghadap? Ketakonipun Al-Imam Ali bin Husain di saat ajeng ngadep pun ngarsanipun pangeran sampai ndadosaken pucate mukaipun Al-Imam Ali bin Husain. Lah niki sak pinten iki. Al-Imam Ali bin Husain niki seorang ulama ingkang terkenal kewaliane pun terkenal akhlake. Akhlake sangat sae. Dumateng sami-sami. Tiyang ingkang amal ibadahe luwih kata tinimbang maksiate. Niku ajrine dumateng pangeran kados mekaten. Saniki yen napa kita? Ajrinipun dumateng pangeran kados napa? Maksiat jalan terus, ibadah jarang-jarang. Ibadah jarang-jarang tasih enten rasa riya, rasa ujub, rasa sombong aduh. Waduh pun kacau dosa tok pun. Tapi mboten enten ketakutan sama sekali. Lah niki napa niki? Monggo niki diperbaiki. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku tilem teng majelis zikir niku kurang ajar nggih. Nggih. Enten malih sing luwih kurang ajar ya. Ibu nika tiyang sing teng majelis zikir niku mboten niat zikir, niat tilem. Dadosipun pindah teng kamar, teng musala niki namung pindah tempat tok. Kok gak nggawa bantal menisan. Akhirnya namung napa pindah nggontok niat tilem niki kurang ajar. Kan enten tiyang sing napa teman-teman teng majelis zikir nggih niat zikir. Tapi kelawan kelanten kesel temenanan. Akhirnya sampun usaha niki, sing usaha niki. Lho bahasa usaha nggih. Sampun usaha tapi tasik mantuk. Nah niki nggih kurang ajar. Tapi nggih tasik penting lah. Lah ana sing kurang ajar malah niki nggih niki tiyang sing teng majelis zikir niki. Teng majelis zikir niat tilem. Waduh, teng bocor ngeten. Koyo wonten blayu pinten kilo ngoten lho. Niat tilem akhirnya mulai awal sampai akhir niku tilem tok, Bun. Boten tentang-tangine. Ya Allah. Mimpi ngoro waduh payah. Aduh. Payah. Nah niki kurang ajar temenanan niki. Nggih. Nemen kurang ajar niki nggih. Nggih.
Diulangi nang mboten nggih? Mandar mawon mboten nggih. Mugi-mugi Allah nyampunten kurang ajaranipun kita lan kita mboten ngulangi hal-hal kados mekaten. Amin amin Allahumma amin. Mugi-mugi kita dados tiyang ingkang ahli njagi adab wonten ngarsipun Pangeran. Amin. Kula sanjang kados mekaten niki sanes kula sampun sampun sih mboten kula nggih tasik ngantukan. Kula nggih tasik berusaha. Kula ajeng sanjang kados mekaten niki mikir ya. Sampai wau sonten niku mikir, iki tak sampekno apa ndak? Kare nyampekno iki aku sing ngantukan. Tapi gak disampekno iki koyoke ya apa? Eman-eman ngoten. Pasti menawa penting. Karena saged nambahi manfaat. Dan monggo kita berusaha keras jagi adab ngarsipun Pangeran. Siap nggih? Siap nggih? Sip. Tapi alhamdulillah teng mriki kula kinten kesadarane sampun muncul ya. Kesadaran teng mriki sampun muncul, kesadaranipun panjenengan sampun tinggi. Buktine napa? Di saat panjenengan niku napa? Nderek majelis zikir niki sing ngantukan nggih. Niku sirahe dijuluk-julukno ki ambek. Nggih. Nggih napa nggih? Sirahe dijuluk-julukno ki ambek. Mulai awal sampai akhir nyesel kali niku. Untung gak kejedus tembok. Juluk-julukno ki ambek. Ke kanan dan ke kiri. Koyo olahraga tadi. Kulo ngadeng ngesakno. Ya Allah. Mulai awal sampai akhir nih, Mbak. Mulai akhir sampai akhir. Nyesel temenanan, Mbak. Nyesel temenanan. Manten niki enten sing luwih meyakinkan kula malih, lak tiyang niki nyesel enten malih. Kula tingali sak sampune buyar niku nggih. Salipan kali kula. Kula tingali mripate niku abrit. Mari nangis iki tadi. Tobat iki wong iki tobat. Tenanan tobat. Tobatnya tenanan sampai nangis-nangis, nyesel dijulek-julekno, manteku nangis. Subhanallah. Mun niku benjinge diulangi ya. Benjinge diulangi ngoten julek-julek malih, nangis-nangis malih. Duka nangis duka mboten pokok mripate abrit entuk. Ya niki istiqomah tobat. Tapi kula pesen dumateng panjenengan, lak kula njuluk-njuluk kados mekaten niku jangan buka ya. Kula lak ngoten, kula niku tilem. Duka lak panjenengan. Lak kula mripate abrit niku seneng kula nangis kula tobat mboten, kula wonten tilem berarti niku. Duka lak panjenengan. Lha niku. Mugi-mugi kita terus tiyang kang ahli njagi adab ngarsipun Allah. Amin. Pun namung damel guyonan mawon nggih, tapi monggo estu tenanan ngrubah sikap kesane mboten dados tiyang kang kurang ajar ngarsipun Pangeran. Saniki monggo kita tangletaken dumateng awak kita ki ambek. Sampai kapan nak dadi wong kurang ajar ngarsipun Pangeran? Monggo kita tangletaken niku. Loh, yen kita niki pengen dados tiyang ingkang mulya dumateng ngarsipun Allah, monggo kita perbaiki akhlak kita. Tapi yen kita niki pengen dados tiyang ingkang kurang ajar wonten ngarsipun Pangeran, terusno hal niku. Ingkang perlu kita sadari, ingkang perlu kita tanamaken teng awak kita ki ambek. Nggih punika kesadaran mbok bilih kula kali panjenengan jagi akhlak wonten ngarsipun Pangeran. Kula kali panjenengan kurang ajar wonten ngarsipun Pangeran. Niki mboten enten manfaate damel Pangeran. Mboten enten gunane. Jenengan kurang ajar kita kali panjenengan kula kali panjenengan jagi akhlak wonten ngarsipun Pangeran, manfaate damel kula lan panjenengan ki ambek. Kula kali panjenengan kurang ajar wonten ngarsipun Pangeran, bahaya nggih damel kula lan panjenengan ki ambek. Terusipun ojo sombong-sombong, aku kok wonten. Apa aku gak perlu ngono-ngono iku. Pun wonten. Niki merupakan akhlak bahaya lan manfaate niki damel kula lan panjenengan ki ambek. Monggo dilajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad takunu qillatul amal bisababi maradin ya'quha anhu fa idza asala indahu nau'um min ma'rifatihi bi an arafa anna nuzulal marad bi khairum min nasihati lima fihi min taraqihi wa anna Allah yaf'ila
bihi ma yuridu fala yubali hinaitin biqillatil amal. Terkadang sedikitnya amal kita nggih punika keranten disebabkan datangnya sakit teng awak kita. Sedikitnya sekedhi amal kita niku keranten kita sakit, keranten kita angsal kesakitan. Awak kita sakit. Ingkang pundi sakit niku menghalangi kita untuk melakukan suatu amal ibadah sehingga amal kita kedik. Ketika kita sudah mengetahui, ketika kita sudah mendapatkan salah satu makrifat nggih punika sadar bahwa sakit ini lebih baik daripada sehat kita, karena di dalam sakit itu terdapat kenaikan derajat di hadirat Allah Subhanahu wa taala, maka yang sampun kados menganten, mongko jangan pedulikan amal kita ingkang sekedhik. Terusipun yen kita niki merasakan amal, terkadang amal kita sekedhik niki keranten kita ngalami sakit, sehingga keranten sakit kita niku kita boten saged ngelampahi amal ibadah ingkang kathah. Lah, ketika panjenengan sudah mendapatkan salah satu pintu makrifat, menyadari betul bahwa sakit ini lebih baik daripada sehat saya, karena di dalam sakit ini itu ada kenaikan derajat, dan karena sakit ini merupakan kehendakipun Allah, maka ketika panjenengan sampun menyadari hal kados mekaten, maka jangan pedulikan amalipun panjenengan ingkang tasih sekedhik. Fainahu ma fatahaha ayatul kalwujati laka illa wa huwa yuridu ayyata'arafa ilaik. Maka sesungguhnya Allah membukakan pintu makrifat dumateng seorang salik itu tidak lain karena Allah ingin memperkenalkan dirinya denganmu. Yen seseorang niku sampun dibukakan pintu makrifat dumateng Allah, tiyang niku mboten lain Allah niku pengen memperkenalkan dirine dumateng seorang niku, orang ingkang sampun dibukakan pintu makrifat niku. Ayu wajhaka bifadlihi wa yakruba minka wa yatajalli alaika bisifatihi wa asma'ihi wa la syaka anna dzalika 'indahu min kathratil a'mal ad-dhahirati. Allah menampakkan dirinya, Allah mengenalkan dirinya dengan karunia, dengan anugerah, dan mendekatkan diri dengan sifat dan asma-Nya. Maka ketika hal itu sudah diterima oleh seorang salik, hal itu lebih utama daripada banyaknya amal dohir. Yen seseorang niku sampun makrifat, wonten ngarsanipun Allah, sampun mendapatkan makrifat, hal niku lebih utama, hal niku lebih agung tinimbang banyaknya amal kita, amal dohir. Alam ta'lam anat ta'aruf huwa muriduhu alaik. Apa kamu tidak mengetahui bahwa sesungguhnya makrifat itu merupakan Apa kamu tidak mengetahui bahwa sesungguhnya makrifat itu merupakan karunia pemberian Allah kepadamu? Ai muhassiluhu laka bitoriqit tafadduli, yang memberikan dengan anugerahnya. Allah memberikan makrifat itu dengan anugerahnya. Wala malu anta muhdiha ilaihi wa ainama tuhdihi ilaihi mimma huwa muridu alaik. Sedangkan kalau apa kamu tidak mengetahui bahwa sesungguhnya makrifat yang diberikan oleh Allah itu merupakan pemberian Allah, merupakan anugerahipun Allah dumateng kita. Sedangkan amalipun kita niku hanya sebagai hadiah kita dumateng Allah. Maka bagaimana bisa dikatakan sebagai hadiah jika amal itu kita bisa melakukan amal itu atas pemberianipun Allah Subhanahu wa taala.
kita bisa melakukan amal ibadah niku keranten pitulunganipun Allah. Nggih kados anak numbasaken bapak hadiah, numbasaken bapake kado. Sedangkan yotrone sing damel tumbas niku merupakan yotrone bapake. Jarene ngaku-ngaku numbasaken hadiah. Lah niki sami kalian niki kita saged beramal, kita saged amal ibadah niku keranten karenanipun Allah, keranten pemberanipun Allah. Bagaimana bisa itu dikatakan sebagai hadiah kita kepada Allah jika amal itu atas pemberian Allah? Paham ya? Fa inna hadiyatal abid wa in kanat jalilatan hiya haqiratun binisbati ila hadiyati sayyidi wa in kanat qalilatan ala annahu hadiyatal abdi huna naf'uha aidun alaihi la ala sayyidi wasilu ma dzukira anna qalilal amal ma'al kelintu la ala sayyidi ngantos la ala sayyidi. Bismillahirrahmanirrahim. Maka sesungguhnya hadiahnya seorang hamba, meskipun itu kelihatannya hadiah itu agung, tetapi jika dinisbatkan kepada seorang Tuhan, seorang pangeran, seorang tuan, meskipun amal kita ini kelihatannya kadosipun agung, kadosanipun kata, kadosanipun pun sip, tapi jika itu dinisbatkan dinisbatkan kepada hadiah Tuhan niku mboten terlihat terpandang sebagai hina. Karena itu napa keranten hadiahne kita dumateng Allah, amal ibadah kita dumateng Allah niku mboten nambahi manfaat napa-napa damel Allah. Tapi balik malih hadiah niku damel kita kiambek. Anak maringi bapake hadiah, Pak tak tukono hadiah, tak tukono motor-motoran. Oh, anu diparingaken malih teng anake. Nah, niku. Nek balik malih teng anake, iki kados kanten. Koyoke engkene kok ibadah yo lillahi taala pun. Koyoke pun tenanan libake ternyata niku manfaate damel kita kiambek. Dadosipun pun malas-malas ibadah. Nggih. Berbeda dengan hadiahipun Allah. Dan hadiahipun Allah niku manfaatnya nggih memang meskipun itu sekedhik niku damel hambane, mboten dipek malih, mboten balik kucing. Damel hambane. Pun sakniki lanjut wasilu ilahir hasilu ilahir nggih punika kesimpulan nggih punika dugi napa ingkang sampun disampaikan mulai awal sampai akhir, mulai idza fatahalaka sampai ending niki sampai akhir niki nggih punika amal ibadah ingkang disertai kalian makrifat niku lebih baik, lebih bagus daripada amal yang tidak disertai dengan makrifat. Seorang salik ketika sudah mendapatkan makrifat, sudah mendapatkan salah satu makrifat, maka hendaknya seorang salik itu lebih memfokuskan diri kepada tawajuhnya hati daripada banyaknya amal. Seseorang salik ingkang sampun mendapatkan makrifat, seorang salik niku seyogyanya, seharusnya, sehendaknya seorang salik itu lebih memfokuskan diri ke tawajuhan hati. Senes akeh-akehan amal, tapi lebih memfokuskan diri kepada kepada tawajuhnya hati. Oleh karena itu amal para arifin nggih punika di saat akhir usianya, amalipun para tiang arifin di saat akhir usianya niku cenderung menurun. Amal tiang arif nggih punika cenderung menurun di saat akhir usianya. Oleh karena itu seorang arif, tiang arif niki merindukan masa-masa suluknya di mana pada masa-masa itu terdapat banyak nur keranten banyake amal.
Kan teng wau niku teng keterangan awal wau kita pada awal masa suluk niku dikengken memperbanyak amal supados napa? Supados mutus rantai nafsu. Terus teng mriki ketika seorang salik niku sudah mendapatkan salah satu tahapan makrifat, maka seorang salik itu sehendaknya lebih memfokuskan diri kepada tawajuhnya hati, mboten malih ngata-ngataken amal dohir. Nah, tiang arif ngoten, tiang arif di akhir usianya itu amal dohirnya menurun. Keranten napa? Keranten lebih mementingkan tawajuhnya hati, ngoten ngarasanipun Allah. Mentawajuhkan hati. Keranten amale kedhi, seorang arif niki merindukan masa-masa suluknya. Napa kok rindu? Keranten temeriku enten nur, enten banyaknya nur, keranten banyaknya amal. Lah, napa kok seorang arif niki condong dumateng masa-masa suluk, rindu dumateng masa-masa suluk, padahal kan sampun beres nggih, padahal sampun bener, sudah mentawajuhkan hati niki sampun bener. Keranten ya napa cinta pertama niku lebih ya napa cinta pertama niku indah nggih, indah di saat gombal, di saat ngejar-ngejar, di saat berkorban lan sak pitunggalane. Sami kali tiang arif di saat awal-awal suluknya niku kan awal-awale kasmaran nggih, awal kasmaran ya man. Jatuh cinta. Di saat awal-awal pun jatuh cinta wonten ngarasanipun Allah, tapi jatuh cintae wonten ngarasanipun Allah ya. Nes teng lawan jenis. Di saat awal-awal nguber tenanan teng pangeran, di saat awal-awal merasakan kenikmatan dugi dereng semerep, dereng begitu mengenal Allah, dados tiyang ingkang kenal dumateng Allah, sehingga di saat niku indah sekali, kraosi indah. Lah keranten niku seorang arif niku merindukan masa-masa dahulu, masa-masa awal jatuh cinta niku nggih. Pun telas nggih. Sampun jam 09.00 niki. Pun cekap sak menten rumiyin ngaos dalu kita niki. Mugi-mugi kita saged nglampahi napa ingkang didhawuhaken kitab hikam niki. Mugi-mugi kita dados tiyang ingkang saged njagi adab wonten ngarasanipun Allah. Mugi-mugi kita angsal umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, bersih manah lan kepinaringan beja husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi las tulil firda si Allah wa ala nari jahi Gusti kula boten teng suwarga nanging kula boten kiyat siksana Gusti
pilih kata kula dene kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.